Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, sadurunge awake dhewe mulai pelajaran, ayo awake dhewe ndedonga, muga-muga Gusti Allah gampang ni ilmu sing arepe ditampa karo awake dhewe kabeh. Ayo mulai bocah-bocah, ndonga. Mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Robbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas sholihin. Amin amin ya rabbal alamin. Sampun bocah-bocah nggih, dina iki awake dhewe sinau pelajaran bahasa Jawa kelas 8 sing dibahas ajudul layang. Ayo bocah-bocah, awake dhewe belajar sinau bareng bahasa Jawa bareng Bu Elis. Yuk, slide terus e. Nah, iki kompetensi dasar. Kompetensi dasar iki kemampuan dasar sing kudu kok duweni nalika pelajaran iki engko rampung. Dadine awakmu engko kudu iso perkara-perkara iki. Iki lho. Memahami struktur teks, unsur kebahasaan dalam menulis berbagai jenis surat, iklan, dan reklame sesuai dengan konteks. Konteks kuwi pangertene kedadean ana ing lingkungan kono. Dadi lingkungan kedadean diarani konteks. Terus ngisore indikator. Indikator sing 3.1 maksudnya pengetahuan mengidentifikasi berbagai jenis surat sesuai konteks, sesuai dengan lingkungan kejadian. 3.2 mengidentifikasi struktur teks surat pribadi. Yuk, slide terus. Nah, iki struktur teks layang utawa surat. Struktur teks layang utawa surat sing pertama yaiku pambuka, sing nomor loro isi, sing nomor telu panutup. Dadine surat ki enek telung bagian. Sing pertama pembukaan, sing nomor loro isi, sing nomor telu penutup. Nek nggone slide iki, gambar iki, enek isi sing artine bagian isi iki manggoni panggonan luweh akeh. Dadine pembukaan sak cukupe, terus isine maksud surat sing mburi penutup. Iki lho struktur teks layang surat. Yuk, slide terus e. Nah, layang kabagi enek loro. Siji layang pribadi, nomor loro layang resmi. Awakmu ngerti, Cah? Nek kene iki engko enek lagu. Lah lagu iki nyeritakne bab layang. Lah lagu iki karangane Didi Kempot, sing neng kono kuwi nyeritakne layang kuwi iso ngabarne isine ati wong sing nulis layang. Layang kuwi artine kan surat, unek-uneke ati, terus no isine pikiran, isine perasaan, isine angen-angen, kuwi ditulis ning gone surat, terus dikirim ne nyanggone wong sing dituju. Yo awake dhewe ngrungokne lagu layang kangen konggone Didi Kempot. Yuk. Nah, lagu iki ta? Lagu iki gowo perasaan nih. Pencipta lagu sing ngrungokne iso gowo atine sing nyiptane nyanggone sing ngrungokke. Awakku iso yo an delok ning nggone Mbah Buga yo kene sing diarani judul layang.
Cah, layang utawa surat kuwi kan diduweni. Layang utawa surat nek nggone lagu kuwi nyeritake lek menawa layang utawa surat iki nggawa atine penulis. Iki lho cah, kejelasane. Layang yaiku sakwijining gagasan. Gagasan ki angen-angen utawa pikiran, unek-uneke ati, terus no pawarto. Pawarto kuwi kabar utawa informasi. Dawuh utawa perintah. Lan sakpiturute kang ditulis nek nggone dluwang. Dadi lek nulis nek nggone dluwang. Dluwang kuwi artine kertas. Ana ing wektu biyen surat kuwi ditulis nek nggone lulang. Lulang kuwi kulite binatang kae lho, Cah. Nah, kulite binatang kuwi diarani lulang. Inggih nulis biyen iki. Kadang kala nek ditulis nek nggone lontar, godhong lontar. Utawa kenek biyen kuwi ora enek apa jenenge kertas, urung enek kertas sing digawe nulis kuwi kain. Iya kenek kain. Nanging ya to surat kuwi lek ditulis nek nggone lulang utawa nek nggone lontar utawa nek nggone kain, carane nulis ki rada angel. Lah nek nggone kertas kan gampang. Iya to? Layang iku katujokake marang wong liya, dadi dikirim ne nyanggone wong liya. Ben wong liya kuwi ngerti karepe atimu, karepe perasaanmu, karepe angen-angenmu. Malih wong liya ngerti saka tulisan iku mang. Yuk, slide terus e. Nah, miturut wujute layang keperang dadi loro. Iya ta? Siji layang pribadi digawe keluarga utawa digawe awake dhewe, sing nomor loro layang resmi. Yuk, iki slide terus e. Layang kiriman utawa layang iber-iber sing awake dhewe oleh kuwi lho, Cah. Arep ta awake dhewe oleh layang. Kuwi enek pitung werna. Layang iber-iber utawa layang kiriman enek pitung werna. Siji layang kitir, nomor loro layang paturan, nomor telu layang dawuh, nomor papat layang ulem-ulem. Layang ulem-ulem kuwi artine undangan. Enek undangan manten, enek undangan kitanan, enek undangan tasakuran. Terus layang kekancingan kuwi SK utawa surat keputusan. Sing nomor 6, layang lelayu. Bu Elis, layang lelayu iku apa? Layang lelayu kuwi layang utawa surat sing isine ngabarke keseripahan, ngabarke kesusahan sing intine nek jero surat kono nyeritake sedone wong sing wong sing dituju utawa wong sing ditulis. Maksudnya ngono, layang lelayu wong sing ditulis nek ngene kono meninggal dunia utawa wis sedo, jenenge layang keseripan. No tak baleni meneh layang lelayu kuwi layang sing isine ngabarne wong kesusahan mergo meninggal dunia, jenenge layang keseripan utawa layang lelayu. Sing nomor 7 layang ganep. Wake cah, iki layang langkitir, layang paturan, layang dawuh, layang ulem-ulem, layang kekancingan, layang lelayu, layang ganep, ya toh? Iki engko umpama awakmu kurang jelas, sampean peresani nek nggone bukune bahasa Jawa kagungane sampean dhewe-dhewe wis dibagekne lewat perpustakaan yang nggone awakmu kabeh. Nek nggone kaca 108 nganti 109. Maksudnya kaca 108 nganti 109 kuwi artine halaman 108 sampai 109, maksudnya ngono. Dipirsani nek kono enek. Lah sing tak tayang nek kene iki mek gure ringkesane iki mawon. Dadine kei ringkesan engko awakmu ning dalem iso mbuka buku kuwi mang tak duduhi halamane 108 109 108 nganti 109. Yuk, slide terus e. Nah, saiki tugase cah, tugase sampean. Gawiyo ringkesan materi dina iki
kang judule layang. Dadi awakmu engko gawe ringkesan materi sing judule layang. Lek menawa kurang jelas, dipersani halaman 108 nganti halaman 109. Kaca sing tak tulis mung halaman sing tak tulis ndik mang. Tugase mek nggur loro. Nah, tugas sing nomor 1 gawe ringkesan, tugas sing nomor 2 tulisen syair lagu kang judule layang kangen. Syair lagu iki dikarang karo Didi Kempot. Engko awakmu menawa rada kangelan garap sing iki, ala pencetan Mbah Google apa pencetan Facebook ngono engko lek metu lagu layang kangen kok. Ngono. Jadi ditulis lagu layang kangen Didi Kempot langsung metu tulise, langsung metu lagune, mari ngono saire ditulis. Ngerti ya syair kata-katane maksudnya, ditulis kata-katane. Terus sing teruse catetan. Catetan iki genahne kangge awakmu. Jawabanmu iki engko tulis nek nggone buku tulis, bukune disamai warnane coklat. Ojo lali ditulis identitase, jenenge, kelase karo nomor absen. Bingung kok lek nglebokne nilai. Tulisane apik, bijine apik, bukune rapi, ora diparingi jeneng. Biyoh mendah kaya apa terus nilaine engko diwekne sapa kuwi engko? Genah ya cah ya. Terus enek ngisor dhewe tulisane ngene. Tulisan kedah rapi, apik lan menarik. Dadine lek nulis aja syukur ae. Bu Elis, aku no lek nulis apik no malah suwi ngono. Ora apa-apa, alon-alon wong ning dalem ae lho ya toh. Ditulis apik, ditulis rapi, ditulis sing menarik, terus no gak pareng lungset. Engko lek lungset sing maca malih aras-arasen ngono. Yuk, slide terus e. Nah, ngono wae yo cah yo, aja lali tugase digarap, cekap semanten matur nuwun. Muga-muga nggawa manfaat akeh kangge awake dhewe kabeh. Bu Elis matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.